mangsa panjenengan lajengipun jaga-jaga njagae nek musuh teko nek. monggo Kudira. Jaga. Pangeran Sepuh Donowilo. Oh, ngaten injing istakaken dawuh, Kang Mas. Paman Pangeran Sepuh Donowilo. Nak Mas, Manggala Yudha Sugi. Ora wirantu Basuki to rawuh. Kaya pangestu panjenengan nyatane prataku ana ing sonya pringga kanthi kaos ing Sambikawa. Ya mong ora liwat. Hamung wae. Sungkemku keng punjuk. Nggih, kula tampi minangka jimat. Pramila saking menika monggo dipun sekecakaken anggenipun lengkap. Ya, wis tokake ya. Senopati Cundaka. Sabda dalem Sang Manggala Yudha Sugi. Sira marak ana ing pesanggrahan Sonya Pringga. Marak ira kaijinan tanpa bebarengan lan kadang ira ludhan tokoh. Coba matur purwa madya sarta usanane. Sakawit mangeksi padha dawuh nang dalem Sang Manggala Yudha Sudira. Iya. Ingkang supados gelar jajan ngantos dumugi Argapura. Kalampah Argapura dalah Tanjung Anom campur perang. Ya, Emanipun Sang Manggala Yudha emane kepiye? Sadaya prajurit Tanjung Anom minggahipun senopati. Dalah kula kiyambak kapracondang Kabeh padha kalah mungsuh wong-wong Argapura. malah sangsaya senopati Lodan Toko dinten sakmenika gugur wonten ing rana Lodan Toko senopati Lodan Cundaka. Sarta ndika paman Pangeran Sepuh Donowilo. Nak Mas Manggala Yudha Pratelanipun tiang-tiang Argapura mboten kenging sinangga gampang. Pramila sawetawis titip pesanggrahan kula piyambak iki baceman. kaaturi sareh aja nganti rusak su kang mengko tundone mudak kesusu. Lah Mas Manggala Yudha Sugi Paman Pangeran Sepuh Donowilo apa kados pundi paman? genjot saka palungguhan ing ujug bakal mangsah yudha ngadepi senopati saka ing Argapura. Leres. Sira iki ndak umpamake naga kang gedhe. Bebasan durung wae ngobahake sirah. Lagi ngobetake petiting wae. Iki bebasan wis nggonke jagat. Saya-saya kira ora kelingan marang dawuh pangantikaning Sang Prabu Lesanpura ing Tanjung Anom. Sira iki pinangka dadi bebetenging ing Tanjung Anom. Leres. Aku keng pinangka dadi dukuning perang. Lho yen sira iki bakal magut yuda amung bakal ngadepi senopati saka ing Argapura. Nempuh bebasan menang ora kondang
saya yen sira kalah iki bakal saya ndejer wirang. Nanging paman pangeran sepuh Danawilapa menawi kedadosan menika kapiring dening rasa dalem sinuwun Prabu Lesangkura mboten namung kula ingkang nampi duka sedaya para prajurit senopati kalebet ndika paman pangeran sepuh Danawilapa badhe dipun dukani dening sinuwun Prabu Lesangkura. Ya, pancen kabeh iki ora luput ngendika panjenengan. Nanging Sang Manggala Kados pundi? ing Tanjung Anom iki isih akeh peranganing para senopati perang. Uga durung nate diajukake ana ing glanggang payujan. Mula kanthi iki dak jaluk kanthi banget sira milya salah sawijining senopati kang supaya maju ana ing ranang guna ngadepi senopati saka Kadipaten Argapura. Nggih. Menawi kados ngaten kersanipun paman pangeran sepuh Danawilapa. Kula kedah miji sinten ingkang patut dados senopati perang wonten ing negari Tanjung Anom. Kaya ngono. Pamiji kula namung dumawah dhateng Candrana lan Tosidana. Sapa? Candrana lan Tosidana. Keng menapa paman pangeran sepuh Danawilapa lajeng bujeng Kok banjur keng sira iki dumuk lawan senopati Candrana lan Tosidana. iya Kapisane iki apa? awet Candrana lan Tosidana peranganing senopati ingkang saged ndirgantara ingkang setunggal saged ambles ing saklebetipun Bantala menawi majeng wonten rana anggana tertamtu badhe ndamel lingsem tiang-tiang saking Kadipaten Argapura. Menika leres Kepiye? ingkang dipun ngendikaaken Sang Manggala Yudha Sudira. Senopati Candrana Tasidana ingkang setunggal saged mabur wonten ing Dirgantara. Iya. Ingkang setunggal saged ambles bumi. Kula kinten Candrana lan Tasidana menika senopati ingkang linuwe. Dadi cedhane sira gotondong jroning atimu. Nggih, Marang dawuh Manggala Yudha. menika leres. Ya, dak napa. Sang Manggala Yudha. Paman pangeran sepuh Danawilapa kados pundi? Ya. Aku pancen uga ngerteni dhewe menawa Candrana lan Tosidana senajan wujuding kaya ngono uga dadi kaluwihan. Pekaten Nanging yen saka mata batinku aku luwih dening mantep pinangka senopati perang ing Tanjung Anom. Iki ora liya mung putramu dhewe Si Sutresna. anak kula Sutresna. Aku malah gumujan. Malah ndika ngajak gegojégan. Napa ndika paman pangeran sepuh Danawilapa mboten mangertosi anak kula Sutresna. Laringking kugung ketanggung kepama ora sida bebasane. Laringking wegah gegulang salwiring ngerek menapa malih olah kanuragan. Lajeng ndika paman pangeran sepuh Danawilapa paring dawuh bilih Sutresna ingkang patut dados senopati perang dados Manggala Yudha ing Tanjung Anom. Sang Manggala Yudha. Nggih, kados pundi?
Ojo pisan-pisan keng sira iki ngiyas marang kasidhane putramu si Sutresna. Coba sira ndak aturi ngengeti lembaraning sejarah. Nalika semono perang di Tanjung Anom kelawan ing cakar bumi sing dipandhegani dening Gurda Birawa keng pinangka Senopati Agung ing Tanjung Anom ora ana liya Jenderal Utara. Leres. Nganti dheweke kecemplung ana ing ndut. Sapa sing mitulungi? Ora ya mung sira Manggala-yudha Sudira. Aku percaya yen to putramu Sutresna mergo iki titesmu ora ketang sak propirane mesti dheweke uga ndarbeni kawiyan tanpa bijane keng sira sang Manggala-yudha. Kados ngaten nanging paman, anak kula namung setunggal Sutresna. Menawi wonten menapa-menapanipun lajeng kados pundi rak kaya ngono to, Bungen? Menika leres Mas Manggala-yudha Sudira. Kula ki kuwatos jalaran menapa. Ingkang putra menika dereng nate ninggah wonten satenahipun Aranggon. Kula ki kuwatos merake ing mangkinipun wonten menapa-menapanipun kalian Sutresna. Ajeng sinten ingkang kejalan kula kalian panjenengan Kang Mas Manggala. Suratri lan Manggala-yudha Sudira. Paman Donawilapa kados pundi? Yen mengko bebasan ana besetting kuliting putramu Sutresna gedene ceklek balunge saya-saya nganti temekaning pati. Aku mengko sing kena mbok tutuk. Aku sing bakal tanggung jawab. Paman Pangeran Sepuh Donawilapa tanggil jawab perkawis menika. Kaya ngono. Menawi kados ngaten, nggih, kula manut dhateng dawuhipun Paman Pangeran Sepuh Donawilapa. Nanging kula wegah menawi kula ingkang utusan dhateng anak kula Sutresna, jalaran Sutresna tertamtu badhe mancai dhateng dawuh kula. Sedaya kula borongaken dhateng ndika Paman Pangeran Sepuh Donawilapa. Ya, yen pancen kersa panjenengan kaya ngono, mengko aku sing bakal nipih lawan Mas Putu Sutresna. Nanging saestu nggih Paman, kula titip kalian putra kula ampun ngantos dumados menapa kemawon kalian anak kula pun Sutresna Paman. Aja kuwatir bab perkara kuwi, aku sing tanggung jawab. Kelinci matur nuwun sanget. Menawi kados ngaten, Paman Pangeran Sepuh Donawilapa kula aturi tumuju wonten ing pakunjaran papanipun Sutresna. Ya. Aku bakal nyuwun pamit. Bakal lawan kamu. Derekaken Paman. Hati-hati. Dengan ingkang ngatos-atos Senopati Junpo kau dalem peranganing prajurit ing Tanjung Anom keng tatu gegaman kabeh papanake ning panti usada. kados mekaten tambahi panis. Ayo, Rumangsa dari Yoga sakjroning atiku sakwise aku dadi garwane Kang Mas Sutresna. Tur maneh Kang Mas Sutresna kuwi priyong kakung sutaget. Saiki wis melakon aku dadi garwane. Atiku rumangsa seneng, atiku rumangsa bahagia. Nanging iki dina Kang Mas Sutresna tindak pundi ya? Kok ana ing taman sari kene rumangsa sedih. Ora apa-apa, tak enteni sak perkara. Gawae anggone Kang Mas Sutresna iki mau tindak.
pangapuramu ya Diajeng. Mergo pun Kang Mas arat diranggat. Mergo iki mau lagi wae pun Kang Mas ngeladi para prajurit-prajurit. Kados ngaten. Apa wis sawetara suwe sliramu ngenteni kelawan pun Kang Mas Diajeng? Mboten Kang Mas, kula mboten dangu anggene ngentosi panjenengan. Mergo sliramu kelawan pun Kang Mas kuwi lagi wae temantenan anyar. Mula yen aku ora bisa cedhak kelawan Diajeng, rasane rada kepiye ngono Diajeng. Pripun to Kang Mas rada kepiye kados pundi? Kangen, Panjenengan kangen? kangen tenan. Kula nggih sami ugi kangen dhateng panjenengan. Apa tenan kowe kangen kelawan aku? Lah saben dina niku kula kepengin caket kalih panjenengan lho Kang Mas. Semono uga aku Diajeng. Rina wengi pun Kang Mas iki kepengin cegah lawan sliramu. Mergo ora ana wong wadon sing gak tresnani mung kejaba sliramu. Saestu Kang Mas, Kuwi bener. rumangsa bagya sanget. Panjenengan sampun ngendika kados ngaten. Mugi kemawon anggene kula lan panjenengan menika Anggone andum katresnan nggih saged saklami. ya pancen kuwi sing tak jaluk. Muga-muga nggone awak dhewe bebrayan iso nuwuhake keluarga ingkang bagya mulya ya Diajeng. Nggih niku ingkang kula karepake Kang Mas. Ing Taman Kaputren sing ana sliramu kelawan pun Kang Mas. Mula ing papan kene ayo padha seneng-seneng Diajeng. Kados ngaten. Monggo kula ladosi panjenengan. Mergo sliramu kelawan pun Kang Mas nganten anyar biasane ketoprak-ketoprak kae nek do seneng-senengan iki gandrung. Dandro. Mergo bengi iki minangkani pamundutan saking kagungan kersa Nggih. Bapak Abu Nandar. Iki nyuwun lakon dagelane metu sewengi muput. Nggih mboten napa-napa. Lah wong kala-kala lak nggih kados ngaten. Mulane dagelane ana sing dandan bambangan, engko ya ana sing dandan dadi lakon metu nganti rampung. Ning ya ora apa-apa, wong pancen jalukane sing duwe gawe kudu dituruti. Lah nggih. Iki nek perkara gandrung, aku tak jaluk pirsa karo para tamu. Monggo dipun tangleti Kang. Bapak Ibu ngersake gandrung ngagem langgam Jawa napa dangdut? Ayo. Ya wis, mergo jalukane ibu-ibu gandrunge dangdut, Nggih. tak wenehi lagu dangdut. Lagune napa Kang Mas? Audio tak jupukno mic deh jajal suaramu tes sensik Lah sampean sing arep nyanyi kok ya. tes logic dicoba ngersake lagu dangdut kira-kira lagune apa Mbak? Walang kekek iku ora dangdut Mbak Walang kekek iku gending Jawa campur sari dangdut iki ya biasane sing bernuansa andum katresnan. Pokoknya bengi iki tak semangat-semangatno. Para pradonga kersane dahar, kanca-kanca musik kula aturi siyaga.
Matur nuwun Pak Abu Nandar, ketoprak pun diaturi dahar, malah kaporo wah ndek sore aku njaluk dadaran ndok mlebu pawon dhewe. Bawagen sing tuwipis. Ngono kuwi jadi tunggoni nyami sing awake lemune ra umum. Wah, mangan iso ditunggoni. Waduh Mas Rokim, monggo Mas Rokim. Bareng tak rasakno lho aku kok tiba ndok sing asine ra umum. Ning ya ora masalah, seneng ati. Tak gandrung nganggo lagu campursari. Geleran ketoprak Wahyu Manggolo matur sembah nuwun. Diajeng kepiye rasane atimu sakwise pun Kakang gandrung marang sliramu? Marem sanget. Marem tenan. Nggih, napa malih panjenengan niku priya kakung sampun bagus. Pinter nyanyi. Kula marang Mbah Tresno sanget kok Kang Mas. Aku percaya sekabeh ucapmu. Panjenengan niku mikir napa to Kang Mas? Mas Putu Tresno. Eyang sepuh. Mboten ireng sepuh. Monggo Eyang ngaturi pinarah. Yo sadurunge sing gedhe pangapuramu. Tenane tumekaku ning Taman Sari. Iki aja dianggep yen aku ki ganggu kamardikanmu kang lagi wae. Padha sih sinisian lawan garwamu Sutargini. Tenane pancen ana wigati banget sing bakal ndak andharake lawan sira Mas Putu Tresno. Lajeng wonten kawigatosan menapa, Eyang? Ya, ing kalungguhan iki Tanjung Anom lawan Kadipaten Argopuro iki lagi wae nuwuhake perang gedhe. Jalaran Adipati Argopuro Waryuda iki ora nrimakake sawise Kadipaten Sonya Prenggo iki dijeki marang wong-wong Tanjung Anom sing dipandhigani dening ramamu Manggolo Yuda Sugiro. Saya meneh Adipati Sonya Prenggo Saparti Gojo gugur ana ing palagan merga saka astane Sudarmamu Manggolo Yuda Sutresno. Lah iki kadange si Waryuda iki ora nrimake nganti tuwuh perang gedhe. Jroning perang kalungguhan iki kabeh para senopati lan para prajurit ing Tanjung Anom iki padha kendang kapracundhan sepadha kalah. Saya-saya senopati Lodan Doko saiki wis dadi korban mati saka tanganing senopati-senopati saka ing Argopuro. Mula Mas Putu Sutresno Jih, dawuh Eyang. tekaku ing papan kene. Ayo amung wae sing ndak jaluk sira gelem sabiyantu kawan praja Tanjung Anom gelem sira madhep pinangka senopati perang ngadepi senopati saka ing Kadipaten Argopuro. Eyang sepuh Dono Wilopo. Kepiye?
gandeng panjenengan ngutus jumateng kula ingkang dados senopati perang wonten ing negari Tanjung Anom. Kula boten saged badal. Pramila dawuh panjenengan badhe kula estokaken ya. Dadi sira saguh pinangka dadi senopati agung ana ing Tanjung. Menika leres ya. Tarkini Paring dawuh ya. jeneng dadi garwaning prajurit. Prajurit iki tanggung jawab marang katentremaning negara. Dadi yen mengko garwamu si Sutresna iki bakal mangsah yuda, aja pisan-pisan sira gandoli lho ya. Sira kudu ngiklasake syukur bagye sira uga ngrewang-rewang nyuwun marang panguwasaning Gusti dimen garwamu Sutresna iki bisa oleh kamenangan. Matur nuwun ya. Staten dawuh. Yen Mas Putu Sutresna Dawuh Eyang Sepuh Dara Wilopo. mbok menawa ora ngomongake sira pribadi mengko keng dadi senopati ana ing Praja Tanjung Anom uga bakal disabiyantu dening Senopati Candrana lan Tosidana. Mula ing kene aku njaluk pamit. Sira tinggalo iret bergadang prajurit nuju ana ing ati. Estokaken dawuh. Pamito mawat garwa. Diajeng Ingkang gandeng pun Kang Mas diutus kelawan Eyang Sepuh Dara Wilopo kang supaya ngadeg dadi senopati perang ana ing negari Tanjung Anom. Pramila sing gedhe pangapuramu diajeng pun Kang Mas Dalupak. jane kula niku watos sanget dhateng panjenengan Kang Mas. Nanging sedaya menika sampun dados panjenengan. Kula namung saged mugi anggene panjenengan tindak boten wonten alangan menapa. Ya, pangestumu sing tak suwun. Matur sanget